Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan meneh ana ing channel kelas basa Jawa. Ing video iki, kelas basa Jawa bakalan menehi pembahasan soal lan kunci jawaban gladhen soal pungkasan bab karangan deskripsi kang ana ing buku Mardika Basa lan Sastra Jawa kanggo SMP utawane MTS kelas 7 kurikulum Merdeka halaman 92 nganti 96. Nah, sadurunge diwiwiti, tak elingke meneh aja lali klik like, share lan subscribe channel kelas basa Jawa supaya channel iki bisa ngrembaka lan awehmu pangat marang liyan. Langsung wae disimak. Bocah iki gladhen soal pungkasan bab karangan deskripsi kang ana ing buku halaman 92 nganti 96. Nah, soal A kuwi pilihan ganda. Petunjuke wenehana tanda ping ing sak ngarepe aksara A, B, C utawa D marang wangsulan kang bener. Dadi mengko wangsulan sing bener bakal tak wenehi tanda ping. Nah, iki wacan karangan kanggo mangsuli pitakonan nomor 1 nganti nomor 4. Judul wacane niku Papan Wisata Baturaden. Nah, aja lali sadurunge mangsuli soal wacan iki kudu diwaca dhisik. Wiwit soal nomor 1, nitik saka petilan karangan papan wisata Baturaden kasebut ing ngisor iki pranyatan kang bener karo isine karangan kasebut yaiku jawabane C. Calung dadi kesenian lokal kang ana ing sajroning papan wisata Baturaden. Dadi opsi C kuwi kalebu pranyatan kang bener sing ana ing karangan deskripsi papan wisata Baturaden. Nomor 2. Paragraf ketiga nggambarake perangan jawabane D. Dadi paragraf loro kuwi nggambarake suasana lan hawane sing ana ing papan wisata Baturaden. Nomor 3. Suasana ing Baturaden iku nuduhake papan wisata kang jenise jawabane B. Wisata alam. Nomor 4. Gagasan pokok paragraf kapindo yaiku nomor 4 jawabane B. Dadi paragraf kuwi njlentrehake utawa nerangake dalan tumuju menyang papan wisata Baturaden. Banjur iki wacan karangan kanggo mangsuli nomor 5 nganti nomor 10 kanthi irah-irahan papan wisata Dieng. Aja lali diwaca sadurunge mangsuli pitakonan nomor 5 nganti nomor 10. Mlebu soal nomor 5, gagasan pokok paragraf katelu yaiku nomor 5 jawabane C. Dadi isi pokok paragraf telu kuwi mbahas jenise papan wisata ing Dieng. Mlebu soal nomor 6, yen disawang kahanan Dieng iku pancen endah. Endahing suasana kasebut bisa dirasakake sarana. Nomor 6 jawabane C. Rasa. Dadi wong ngerti suasanane adem apa endah kuwi dirasakake. Banjur soal nomor 7, minangka salah sijine papan wisata kang kawentar Dieng dadi papan wisata kang endah suasanane. Tembung tegese tembung kawentar ing ukara kasebut yaiku nomor 7 jawabane B. Kawentar kuwi padha wae misuwur utawane terkenal. Nomor 8. Papan wisata Dieng mapan ing Kabupaten Wonosobo.
Tembung tanduk kang ana ing ukara kasebut yaiku nomor 8 jawabane D. Mapan. Dadi tembung tanduk teng bahasa Indonesia niku artine kata aktif. Nah, mapan kuwi kalebu tembung tanduk. Banjur mlebu nomor 9. Nah, nomor 9 kuwi ana wacan meneh, iki salah siji wacan kang irah-irahane Pantai Teluk Penyu. Nanging ing buku iki namung disediani petilane wae ora kabeh dianakake ning buku iki. Nah, soal nomor 9, nitik saka paragraf loro kasebut isine kang padha babagan nomor 9 jawabane B. Suasana pantai kang indah. Nomor 10 terakhir, dalane munggah mudhun lan sak kiwa tengene akeh tetanduran. Ukara kasebut yen ditulis menawa ragam krama yaiku jawabane D. Dalan kuwe kramane margi, margine minggah mandhap saha sak kiwa tengenipun kathah tetaneman. Nah, kuwi jawaban soal pilihan ganda. Mangsuli soal pilihan ganda saiki mlebu jenis soal urean kang ana ing buku halaman 92 nganti 96 cacahe ana 10 soal. Langsung wae tak wenehi kunci jawaban soal urean. Soal nomor 1 kuwi mau disediani gambar candi. Nah, saka gambar kasebut tulisan ukara kang nggambarake kahanan papan wisata kasebut. Nah, ing kene kuwi gambar Candi Borobudur. Dadi, karangan deskripsi sing ditulis iku bisa duweni irah-irahan Candi Borobudur. Candi Borobudur mujudake candi Buddha sing mapan ing Borobudur, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Candi kang awujud stupa iki didegake dening para pangresuk agama Buddha Mahayana kira-kira taun 800-an Masehi ing jaman pemerintahan Wangsa Sailendra. Candi Borobudur dumadi saka 6 tataran kang awujud persagi sing ing dhuwure ana 3 pelataran mubeng. Ing temboke rinengga 2670 panel relief lan sakbenere ana reca Buddha cacahe 504 iji. Sakliyane kanggo papan wisata, Candi Borobudur uga digunakake kanggo papan ziarah. Miturut bukti sejarah, Borobudur ditinggalake ing abad kaping 14 bebarengan karo kendhone perbawa kerajaan Hindu lan Buddha ing Jawa sarta wiwit mlebune perbawa Islam. Ing jagating pariwisata, Borobudur dadi papan wisata kang paling akeh ditekani para pelancong ing Indonesia. Nah, kuwi penggalan utawa sithik wae kang gambarake gambar Candi Borobudur banjur ditulis ing karangan deskripsi. Lanjut ana ing soal nomor 2. Soal nomor 2 yaiku corak agama apa kang dadi tetengering Candi Borobudur? Kaya sing wis dijlentrehake ana ing wangsulan nomor 1 yen Candi Borobudur kuwi nggambarake corak agama Buddha. Soal nomor 3, tulisan perangan apa kang narik kawigaten saka gambar papan wisata kasebut? Nah, nomor 3 kuwi jawabane Candi Borobudur minangka candi kang duweni relief akeh nganti 2676 sarta Candi Borobudur digunakake kanggo papan ziarah sakliyane kanggo papan wisata. Dadi Candi Borobudur kuwi papan wisata sekaligus kanggo papan ziarah kang duweni relief cacahe nganti ewonan. Banjur soal nomor 4. Yen disawang saka dhuwur dieng katon indah. Tulisan tembung tanggap kang ana ing ukara kasebut. Tembung tanggap kuwi padha wae tegese karo kata pasif. Nah, dadi tembung tanggap utawane kata pasif ing ukara kasebut yaiku tembung disawang.
Banjur soal nomor 5, akeh kang padha nyawang dieng. Ukara kasebut dikarani ukara apa? Banjur jelasno. Dadi ukara kasebut iku diarani ukara tanduk amarga ing ukara kasebut ana tembung tanduk utawane kata aktif yaiku tembung nyawang. Banjur soal nomor 6, perangan apa kang kudu digawe sadurunge nulis karangan deskripsi? Dadi perangan kang kudu digawe sadurunge nulis karangan deskripsi yaiku kudu ana irah-irahan, kudu ana deskripsi umum, deskripsi khusus, deskripsi bagian lan penutup. Banjur soal nomor 7 yaiku tulisan titikane utawa ciri-cirine karangan deskripsi. Dadi ciri-ciri utawa titikan karangan deskripsi kuwi ana 3. Nggambarake sawijining bab, kahanan utawa papan lan barang, nggambarake kanthi peprincen perangan kang ana lan nabet ing indra kang ana, banjur marakake pamaca lan sapa bae kang ngrungokake kaya ngrasakake lan ngalami dhewe. Soal nomor 8, kepriye carane nulis karangan deskripsi? Jelasna kanthi contone. Nah, carane iku ana 5. Pertama, gawe rancangan utawa kerangka karangan, banjur melu objek kang narik kawigaten, umpamane papan wisata sing dingerteni, nyatet perangan-perangane kanthi peprincen sak temah bisa nuwuhake maneka indra kang ana, kalebu rasa kang nabet jroning ati, banjur nulis karangan deskripsi adhedhasar cengkorongane lan nulis ing kertas utawane buku tugas, banjur diteliti meneh bab ejaan, tandha waca, tembung, ukara utawa paragrafe. Soal nomor 9 yaiku apa pigunane papan wisata tumrap ekonomi? Jelasno kanthi contone. Maksude papan wisata bisa pigun ing sektor ekonomi yaiku papan wisata ana kalane dadi panggon para warga sakupenge kanggo golek rejeki. Nah, tuladhane dagang maneka panganan ing sakupenge papan wisata. Sakliyane iku, papan-papan wisata sing nyediani maneka jasa kaya sewa prau, sewan alat pelampung lan liya-liyane uga bisa dadi panggon para warga kanggo nambah penghasilan. Banjur soal nomor 10 yaiku tulisan tembung tanduk lan tanggap 5 wae saka wajan pesir menyang Teluk Penyu. Nah, sakwise ditelesi jebule tembung tanduke kuwi temenan ana 5. Tuladhane para wisatawan uga bisa dolanan banyu. Nah, tembung aktive iku ana dolanan. Lajeng nomor 2, sak perlu nyawang kaendahane pantai Teluk Penyu. Nah, ana tembung nyawang. Mancing ing sak tengahing segara. Nah, tembung aktive kuwi mancing. Banjur tuladha nomor 4, kanggo paket mancing bisa numpak prau nelayan. Nah, numpak kuwi kalebu tembung tanduk. Nah, kaping 5, kanthi mbayar watara 70.000 nganti 100.000 rupiah. Tembung tanduke kuwi mbayar. Banjur tembung tanggape utawa pasife niku namung ana 2. Nah, tuladhane 1, pantai iki pancen endah yen disawang. Tembung tanggape disawang. Tuladha nomor 2, saka pantai kasebut bisa dideleng Pulau Nusa Kambangan. Nah, tembung tanggape kuwi tembung dideleng. Mau pembahasan soalan kunci jawaban gladen soal pungkasan bab karangan deskripsi. Nah, sadurunge ditutup tak elingke meneh aja lali klik like, share lan subscribe channel Kelas Basa Jawa supaya channel iki bisa ngrembaka lan awehmu banget marang liyan. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.